esuk yahene wis damene wis oleh sak bentel. Yo arep delok nah aku ning kono wis garing apa urung. Delok damen kuwi wis garing apa urung. Dancuk kok anyel aku. Duh, kok kaku, kok enek-enek to, nasib kok yo nemen-men lapes. Ya Allah. Apa semen arep delok damen kok ya wis tiba maneh. Damen kuwi wis garing wisan. Jananya aku kunamku ya Allah. Bah, jan wis ketok arep garing matuk tenan iki. Damenku bar damene tak lusi iki iso tak uluri jagung. Bah, delok sik cek. Garing. Lumpukne disyukuri damene wis akeh. Oh, dilumpukne kene dhisik kaline ya lali. Aduh. Arep njaluk tulung sapa? Ora ning wong blas. Wah, kaya ning wong tapi wong-wong. Iki nek sapa ya iki ya? Jepere lan sing duwe ya tak tekoni borong akeh pesenan ngene iki. Kira tak enek woe tapi. Lumayan. Ya oleh telung-telung penting jane. Hei, Kang. Hei, jepere sapa iki? Nek kuwi Sing tenan kowe iki. ya kat kokono nek sapa masamu? Nek sapa? Nekku. Iki Colong piye karepmu? ora nyolong arep tuku. Bar tak ubat to mendem engko. Ibene to. Iki tore Jawa Tengah no. Ki arep nyapon kene. Ora iki butuh apa jenenge arep enek pesenan arep wong brokoan. Sore lho keh. Nek mu tenan opo piye? Gonku ngene wong wedok. Sanu akona. Kuwi uduk sing sore lho. Iki arep nyandi iki. Arep golek cipir. Kok nggih apa? Enek pesenan wong brokoan. Tok ngerah oleh sir murah. Ora ngono, rahno kek piro regane ngono lho. Ya sak untung gane 6.000. Ini kaya nom-nom kan? 6 kabeh. Bakule. Bakule tuwek kaya bangkokan ngono kok mune enom. Godhong-godhong iki jenenge kulupan ya kenal. Ayo, lut banyu. Banyu ini sapa diurut apa kesel? Ayo lho. Ini perang-perang dino nyandi tak karo. Ya aku nganu ning pasar ayo. Saiki bakulan aku iki. Walah, Are tak nggih sampean ya. sik tak delok banyu. Weh, iki tenanan lho. Tok ngerah. Rahno. Ngerah. Jan bluk kowe iki. Kok kaku. Lek dipeseni malah kaya ngono. Iya to Kang kon ngerakne ade malah mulih iki. Nah, yung kowe lho. Ora kuwi nek mau wudu. Yo lek kawit kokono ke sinandur mamaku. Kene bapakmu. Maktun sinandur. Aku iki tuku tenan. Iya engko tak tuntingne. Adek Mlebu mlebu penjara tak jepuk kowe engko. Mbek, Adek galak men wis saiki. Apa duwe darah tinggi? ayo. Aku ro. Kowe nyapa ning kono? Dolanan opo piye jane? Dolanan badakmu kuwi. Genah lek ngelusi damen ngono. Apa ora duwe kasur kok turu ning kene? Turu. Kaya ngene kok turu ke gletak celuk. Lah iso. Keke rada damblok. Wis rene. Lungguh kene ayo. Aku yo duwe. Ya boy duwe. Khas Trenggalek asli iki. Gratis. Yo jen arep. Kowe kaya kodhok lho. Ya padha kok ngendi iki, Mas? Pas delok cipire kagak ndek. Apa duwe ciper kuwi gandek iku Tegal. Tegalan iku nggon aku. Kowe iku sakon-akon nek. Ora lho lekmu. Tegalan sendi, lek sing sor kalen kan nekku. Ndi kuwi kono ora ning kalen. Ya tak pindah rada ngalor kok.
Kalian kok dipindah? Arep tuku. Arep tuku. Apa? Ipir. Nek Ipir. sapa jane? Ngene bojoku koyo omong bojoku. Kamu pun nek, Pak? Sing ngesor nek Pak. Oh, iya ta. Iki Iki rokoke mesti. dari Towo. Wis moro ora nggo apa-apa iki njaluk rokok. Bagus-bagus. Ngene iki lho, aku mbek dino golekne pakan wedhus. Wedhus. Golekne pakan sapi. Bisa biar. Yo lek wedhus ramben. Wedhus sikile piro, Kang? Papat. Baru. Piro? Itu kan yo. Kok arep piro? Wong arep loro. Kok mburi piro? Memberi loro. Kok samping piro? Iwo. Kok samping kira ketara piro? Iya loro. Kok samping tengen ketara piro? Iya loro. Saiki itu kan piro kabeh lek loro ping 4. Rolas. 24. Blu kabeh, yo 8. Oh, 8 to. Berarti si wedhus sikile piro? Papat. Yo 8. Lah mung hitung mung piro? Dadi delok 8. bengok. 8. 8. 10 lah kene kon dhuwur. Kabeh kowe iki. Wis ngene, iki engko ngene. Awake dhewe kan yo suwi ra kepethuk. Ngaku yo iki aku wis meh rampung ngulusi damen. Engko awake dhewe carane kangen awake dhewe gawe kuis carane gawe gedean piye? Masuk ora? Masuk ya kuwi lho. Masuk ta? Kowe ndak ngerokok to? Jawab rokok. Lah sing utawani ganduk tok aku. Yo kabeh mangkat tak eneke kang yo Silene yo. Ngono iki ya lek utang ngene lek Ini bojoku lho. Tuni. kuwi lek tun bojomu jematun iki lamitun. Oh alah. Oh. Saya anu Kang, enek lomba layang. Lah iya, heeh. Lha yo iku ora roh aja lho yo. Lomba layangan anu iki to ning bali desa kuwi ta. Iya maksudnya model iki layangan opo ae. Aku wis arep arep nganu melu. Bang ngene, engko wis ora beres-beres kek iki engko panas kan lho. Aku seket esuk mang wis gosong anu yo. Tak aja awake dhewe iki prono karo tak nggowo iki nyicil nggo minggir rono pakanku yo. Iya. Rokok rek gratisan seger tenan. Kaya mbul. Ini ki Wow. dino. Ini ki aku ger rasa to. Nah, awakmu rong kira kuat. Lah jajal dhisik. Kuat ta. Nganu lho bongen sik gen entreng. Dadi nggo Ojo. kaya Layangan kondolan lho. Maaf ya. iya, lah enake nganu lho, gambar sempak ngono lho. Kayak dumbul nih, Anu Kang. bisa mening. Pokoke ampre meninge Sing buntute dawa kan. buntut Yo. kula kuwi. Sorry. Apane Sorry. Sorry dengkulmu Sorry. mlocot. Sorry aku teh no kebanteran. Kucluk. Kebanteran lek aku ngangkat. Aduh. Jangannya aku. Kok apes mendino ki mang. Ya Allah. Ya Allah, dino iki kok apes. Wis kapesan, wis kok remuk cetuk kanca. Ya diblekiti amen pisan. Iya ya, carane lek balas dendam iki. Wah, iya. Ngide. Iki sik. Nyono esek. Iki bakal dipedikan diluluran karo bocah-bocah. Dirasak nih. Rasane lulur. Bau gentengku ya apa? Nek seger uyuhku lek bagi aku seger nek bagi cacah paling yo. Anyelak. Tak teko cacah kene. Cepat kene wis. Endi yo? Cacah. Murene. Golek gemak oleh pitik. Dia enak. Eh, Enak, Dik. Dek, kene. Apa ge? Oh, Celuk-celuk neh. kene lho bikin hiburan, awake dhewe gawe hiburan kene sik. Ya iki masak piye jane iki? Cepet to salakmu Iya, iya, iki. Iya.
ora lho, kagak wingke kok ya wis nggawa pitik. Oleh karo rumah. Oleh ki nek sapa? Ini sawah kok. Wah, berarti ayam hutan kuwi. Ayam hutan. Soalnya ning alas yo. Ini agak Dik ya, Dik kapan kae sampean kan diutang aku 30.000. Dik. Ngolah karo tak ramban ya to. Iya. Masa ora tak ngei. Kurang ngono. Tak duwe matun lho. Selawe. Ana yang bojomu paling tuku susur. Ngene. Iki pitik. Iki kanggo aku, iki nyarutang awakmu ya. Ngono Nak bisa. manu iki yang bojomu senene apa ora? Ora. Ora. Situ lawan ah. Lawon lambe. Ini Kang Gandek karo Kang Katemo. Ya awake dhewe kan suwi ra kecethuk ki ramah tamah nggih seneng-seneng awake dhewe nggih hiburan. Zaman awake dhewe cilik-cilik biyen kan ana sludu, soto, layangan kaya montor-montoran ki rong enak. Biyen dolanane ya jemsek iku karo kayu. Bedil-bedilan eneng kok ya. Iya beda-beda karo ares, karo papak gedang, karo apa nih? Kala asu. Oh. Ini Kalah asu. Ya lho, sing asu. tapi yang ngene lho. Asune ki aja nang kuwi. Kalah asu. Kalah Kalah asu. kok tambah nang aku. Ya Allah, ini awake dhewe iki engko ya wis tak ikhlasne lek teh ndi sing akeh coretane kuwi kalah ya pitik lek aku coret aku akeh engko pitik tak ngehne sing coretane paling gede. Corete karo iki bener kaya endut, iki lulur asli ramuan saka tak gawane minyak kok Kalimantan tapi marakane putih ganteng. Kuwi to. Dilekasi saiki sut sut. Apa sut? Ya. Pipa lai buka. Gampang melumah. Menang. Nah, Kekeh nang sini menang. ora kleru. Buat karo. Lali. Yo, yo, Yo yo. Pipa ngalai hum. Ndak podo. Salah siji semune. Yo. Kok menang kabeh. Lho piye? Yo salah siji sing ngabani ngono maksudku. Yo Berarti oleh 90 salah siji yo. Oleh 90. sengko kuwi dibahas sengko ya. Nah, yo. Matematika kok. Titik nang sing akeh menang. Akeh dhewe dadi. Oke, kuwi kalah. Semua iki kalah ta yo nek. Lulur Yo. asli. Iki apa iki? Pipa lai gambreng. Bales iki. Asu. Ini. Senjata makan tuan. Sing sita sik resi. Teri lho. Sentet. Tapi lek pas kari iki Sentet. Ndung ae. Buka gede. Ayo, yo. Cerit gung sing kalah. Trit-trit iki. Apa trit-trit? Sambuto. Yo. Gumpilah. Bus lu. Ya kowe. Pagak ayo. Aturane kleru. Kleru. Aduh. Aturane ki kleru. Lek jenenge murep ki bayahe kan menang. Dewe lah di batur yo. Ora bature mana kudune sing di batur. Titik nang si titik menang kowe. Yo. Kakek Guys ya. sing Lah sing titik menang ki wae sing menang aku, Cok, Cok. saiki ganti, saiki apa? Keh nang sing menang Tik nang sing titik menang. menang yo. Sing akeh. Heeh yo. Lah sing Didik menang ya. Yo. Tik nang sing titik menang. Harus menang. Lah aku Didik yo ora iso. Kene. Dek, kowe iki aja kaleh lho, Dek. Kowe iki cegah kok. Menang lek cek kalah kabeh wong loro. Ya iya makane. Oh seri kabeh. Double. Ini lho kaget deh. Awake dhewe kuwi kudune lek iki kan guyonan. Wong iki ki lho yo sebatas endut. Dadine kan jiblas rahim kok endut. Ya, dadine Pesing lho. Beda. Yakin. Apa kuwi? Pusing. Letong lho. Kudu. Campuran uyo iki. Ramuan kok Kalimantan. Iki camburane uyo iki. Ngono lho. Ambune pesing tenan. Sus saiki. Iki lasut. Heeh. Iki sut Piye lek sud? kalah. Sing kalah piye? Sing kalah yo. Titik. Iya, ya kaya biasane. Sut Sut. menang. Wis melu penak, lek sud bingung kowe. Yodah. Yo. Sing kalah pokoke anu. Sing kalah Ini lho. pokoke yo. Titik nas titik menang. Iku iki menang iki. Lah ati karek wong loro sut. Sing kalah di seri ngono lho. Lah, Yo. Lah, Yo. iso. Titik nang sing titik Tik menang. Gawe menang. Aku menang, ayo sut. Sit.
Gini. Ngene iki jenenge pas duluran sing kondang. Ayo nenek. Yo. Yo. Yo ti nang sing titik menang. Ya aku sud karo iki. Lanjut kisut, bekok PDI. Ayo. Perlu bareng. Tak lewek lho. Sud kila sud kisut. Sud kila sud kisut. Jangkok kaku.